Kelakuan maling ape reyo tambah akeh kedadean. Nang Surabaya ana salah siji resto iwak bakar nang dalan Raya Wiyung dileboni maling telu sing numpak bronfit loro. Kelakuane pelaku iki sempet kerekam kamera CCTV nang ngarep resto. Antarane mulai kawitan pelaku markir bronfit ngarep resto, sampe ngrusak gembok lawang barek wong siji mlebu nang jero ambek nggawa kotak brangkas sing isine duwit barek HP. Dari Rianto karyawan resto Iwak bakar kemarinan iku kedadean Sabtu tanggal 10 April jam siji isu utuk-utuk winginane. teko rekaman kamera CCTV pelaku sing akehe wong telum mlebu nang jero resto ambek ngrusak loro gembok lawang eh mane kelakkuane maling iku gak direpotno ambek wong sing duwe nang polisi iki polae toroke mek duwe 200 euro repes mbaek HP operasional e resto bagus SetiawanCT.